Ki arek mlaku-mlaku ning garon po aku po. Dalane marake gograk ketek-ketek. Mumpung terang iki aku arek mlaku-mlaku ning desa Garon wo. Karo tak jawabe oke sing dokumenter takon etek-etek ki apa? Ki wo tak jawab, etek-etek ki sebuah benda sing berdekatan, dasare kuwi diciptakan berdekatan wo, ning ora pernah bersatu. Wis kaya hubunganmu karo dheke ngono kuwi wo. Dalan kene iki nek sampean kelingan pas aku ketemu kancaku plek bakul sayur ke wo. Iki aku mlaku lurus terus wo, kae wis ora menggok. Lah yo iki jebluse kene iki wo. Lah iki wo sampean sing kangen kampung halaman. Kita sepilke wo kene wo. Arek olehku nyepilke ya gur sak isoku, sak ngertiku wo. Lah sakjeke urip gedheku seprene ya agek pisan iki wo aku liwat kene iki wo. Dadine sepurane ya wo nek ora iso keliput kabeh. Pokoke sing penting usahaku iki tak nggo nduduhke panggonan kene wo. Lah iki awake dhewe ketemu pertigaan persimpangan dalam percintaan wo. Iki awake dhewe sing ambil nganan wo. Sakwise kuwi awake dhewe mlaku lurus terus ya wo ning kono wo. Iki aku arek mandek ning kene wo. Iki suasanane lumayan wel wo. Sawah ijo teras sering ning kene ya enek kali wo. Kaline ya lumayan bening wo banyune wo kuwi. Suarane banyu jan marake tentrem, pemandangane marake padang. Walah wo jan sak wele wo nek ning kene iki wo. Pengenku jeguran wo ning kene iki wo. Ning aku lali ora nggawa salin. Lah iki engko omahku adoh nek aku jeguran ketuk ngomah lah ya gek kepiye wo. Kisut sak sembarang kalire wo. Pokoke desa kene jan wel banget wo, pemandangane pas wo. Dikei backsound lagune kae wis kaya FTV wo. Iso dikei judul cintaku semampir ning kali wo. Utawa ketemu jodoh pada saat umbah-umbah. Lah tengahe mlaku aku ya ketemu kancaku plek neh wo, Siwa Sadam. Juragane sayur kae. Iki tak takoni arek nganti jarene arek ning alas. Lah gandeng aku selotur longgar iki lah tak tutke wo. Lah engko pamite ning alas jebule enek-enek wo. Ikuti terus perjalananku wo, iki perjalanan ini jadi jek panjang wo iki wo. Kita melewati jalan yang membuat etek-etek bergetar wo. Dilorot gase direm wo. Iki simpangan truk iki, truk ngedukke material ketoke kene yo enek sing arek bangun wo. Panggonan kene iki jan jek asri banget wo, doh saka polusi udara. Ning kene jan udarane jek seger pol wo. Pokoke kanggo sampean-sampean sing kepengin urip ning desa slow living yo ning kene iki sangat cocok wo. Dan rekomendasi banget, banyu yo gampang ning kene wo. Arek gunung kene iki wis turah-turah banyu wo. Iki awake dhewe ketemu pertigaan, awake dhewe sing ambil ngiri ya wo iki wo. Iki engko jebluse sawah ombo wo. Iki awake dhewe wis tekan ngalase wo Sadam wo. Lah iki aku yo kebetulan dijaluki tulung wo, iki gununge arek didol wo. Sapa sampean sing gelem gunung wo. Lah engko sampean langsung hubungi wae wo, komunikasi dhewe karo wo Sadam kuwi. Lokasine Plawatan Sumberjo. Kayune ning kene ya gede-gede wo. Lah niku lak sawah ombo wae wo. Sawah ombo arah ning Tambak Romo. Dadine iki view-ne langsung ning sawah ombo wo. Arah iki gunung sampean wis ora usah wedi banyu karo listrik wo. Ning kene banyu karo listrik aman. Mantane nek sing minat nomere tak delehke deskripsi ya wo. Ya wis ya wo ngono wae ya wo. Cukup sekian info hari ini wo. Menawi enten lepat nyuwun ngapunten wo. Parek.